digeser mrene. Ah, yo kutute Tatin kaya ngapa? Wah, kutute Tatin jan Bengi iki jan wulune ngrembuyung. Le kemulan jan nganti dobel-dobel. Arep nyusuh apa piye kowe? Kaya ngendi-endi diblebeti. Cekak-ceket. Sesuk mbok golek penabuh sing sehat-sehat, Truk. Penabuh kok kurimen. Titik-titik nguyuh. Wis delik bareng anu nguyuhi seng. Ayo. Dadi malah muni. Udah seneng ya? Udah puas? Apa sih?